Halo. Assalamualaikum. Salam. Dos pundi panjenengan? Salam. Dos pundi kesehatan nih? Sehat. Tasik terapin ku sehat 90% apa 90% apa 80% panjenengan? Sehat 90%. 90%. Oh. 90% tasik terapi Mas Kaji. Oke. Oh. Niku terapine yo nopo Mas Kaji? Oh, mboten ngunjuk jamu-jamu nopo ngonten? Ngonten pijet ta le ramuan. Oh, nggih. Ramuan. Oh. Nggih. Niku lan sampun operasi ngonten Mas Kaji? Kalau operasi kan cuma mengeluarkan itunya, sarafnya yang kotor. Terus panjenengan ketika kan saat ini memang semuanya kan kata sing jatuh lah, terus orang kerja yang terutama swasta kali pengusaha atau dagangan ya 70%-an. Niku panjenengan pekerjaan yang tetap dulu nopo proyek ngonten niku yuk nopo Mas Kaji? Masih proyek dulu. Oh, enggak. Proyeknya nunggu kapan ngonten ku Mas Kaji? Bulan 10. Maka nulis di dongak nomor tuh sampai PPKM, PPKM, nih PPKM terus panjenengan akhirnya proyeknya nak kerja kerja sampai semua masyarakat se Indonesia enggak? Ajur-ajuran kabeh PPKM niku. Sing penting lah maskeran ah Mas Kaji enggak? Nggih. Lah nek terus-terusan PPKM semua kerja dihalangi ya nopo panjenengan? Si kepala 4. Engko sampai ke 50 ke 60 nyekolano anak nguliano anak nek ngene terus ya nopo ala ajur terus malih nggih. Ndang nggih. Kula sing memaklumi kabeh saiki akeh sing ajur. Dadi proyek ku belum kerja blas panjenengan. Belum mulai. Oh, lah niku. Napa iku jeneng? Lah niku tambake niku sarang-sarang keluarga. Keluarga. Hasilnya berapa bulan nek tambak niku? Berapa bulan? Dalam? 4 setahun 2 kali. Wah, nggih. Kudu disambili yo nggih. Harus disambil lain nggih. Terus niku. Napa iku jenenge? Sian kan proyek. Anu wartawan. Kerja dados wartawan. Wartawan buat tenang saja coperan titik-titik. Enggak. Online ya belum bisa. Bayarannya sekedik ta Mas Kaji? Bayarannya sedikit ta panjenengan? Nggih. Lah ngingoni anak terus, menafkahi anak terus. Ya, dibantu adik-adik. Oh. Proyeknya anu jarang dia nggih. Napa proyek tambah lambat. Terus napa wartawan juga istilahnya sangat jarang. Terus niku napa ku jenenge tambah itu juga proses. Makelaran tambah jarang Mas Kaji. Baik. Wis kula dongaaken panjenengan barokah cepet sugih kata rezekine nggih. Wis ngakoni Buya ta. Panjang sih ngakoni tadi anak asuh Buya ta. Nggih, ngenalin kabeh kota sowan. Nggih, kula nggih saken panjenengan Mas Kaji. Jenenge manusia itu kan roda dunia berputar, panjang sih sugih saat ini sih diuji, mari ngene kula dongakno sugih malih nggih. Panjenengan nek sugih lho loman. Kula weruh teko niku Pak Urip. Pak Urip maklaran Bogol Semerap. Mas Kaji Safi ku nek wis sukses kuloman iku pegawene panjenengan barang supir-supire jenengan sian niku. Nek wis sugih lak loman maling Mas Kaji nggih. Nggih dengan mawon ya. Dengan. Nggih, kula dongakno sama cepet sugih. Mari ngono cek iso ndang napa menafkahi keluarga lebih sejahtera terus napa
tanggung jawab teng langgar nggih kali teng bapak angkat kula nggih. Nggih pun. Ngoten mawon kula tengakno sehat cepat sugih nggih. Bareng salam. Nggih sepuntene sing kata sami-sami nggih, cek sukses sampean nggih. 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 Bareng assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh,